Ketemu kembali dengan Bagong Subarjo yang kali ini akan membacakan sebuah dongeng Harmonikane Kungkong, seri Wacan Bocah, dongeng serta gambar oleh Bagong Subarjo. Yuk, kita ikuti yuk. Kungkong delek-delek ana ing dhuwuring watu gedhe sak pinggiring sendang. Praupane suntrut, uwange disangga karo mripate tansah nyawang jroning banyuning sendang. Ya gene. Kungkong delek-delek sedih. Batine bangu tontong kang lagi ninis ing pucuking wit asem ing sak pinggiring sendang. Bangu tontong terus nyawang Kungkong. Biasane ing wanci ngene dheweke lelagon kanthi harmonikane aweh panglipur kang padha lagi ngaso. Coba tak cedhakane. Kandha ngono terus ngepakake swiwine tumuli nyelorot mudhun pengen ngerti sebabe. Sepurane ya Kong, aja dadi atimu, ujare Bangu Tontong karo ancik-ancik watu ing sak cedhake Kungkong. Mung pengen ngerti wae. Dak sawang saka pucuking wit asem, awakmu kok katon sedih. Tansah nyawang banyuning sendang. Harmonikaku kecemplung sendang. Kungkong nyaut. Wis tak goleki nanging durung ketemu. Bacute sedih. Bangu mantuk-mantuk. Tak rewangi goleki. Alon-alon Bangu Tontong nyelulupake sirahe ing sendang. Pamriye supaya banyune ora butek. Gulune Bangu Trontong dawa bisa nrobos selaning watu. Mripate manteng nyawang kiwa tengene kanthi bener, kanthi telaten. Alon-alon cucuke nyingkirake gegodhongan karo krikil. Sedelo-sedelo dheweke ndengangakake sirahe. Mentas saka banyuning sendang, Bangu Tontong unjal ambegan. Sakwise unjal ambegan, bali jeromake sirahe maneh. Telaten Bangu Tontong anggone goleki. Ana ing rong selaning watu lan di ngisoring gegodhongan diteliti kanthi permati. Meh separone sendang disilemi. Nek sekirane ora ketemu ya wis, ujare Kungkong nalika Bangu Tontong ngunggahake sirahe. Sabar Kungkong, saut Bangu Tontong karo mesem. Tak golekane maneh. Muga-muga aku bisa nemokake. Bacute tumuli ngangslupake sirahe maneh. Oh, lah iki apa? Tlatune Bangu Tontong weruh harmonikane nglesep ing bongkan watu padas. Kanthi cucuk kang lancip, hup, harmonika kasol dijupuk. Gage ngangkat sirahe mecungul saka banyuning sendang. Gilo Kong harmonikamu, ujare Bangu Tontong karo ngalungake sirahe. Kungkong enggal nampani kanthi bungah. Matur nuwun Bangu, matur nuwun lho Bangu. Kandhane. Kamangka aku mau wis ngubek ing dasaring sendang. Ora ketemu. Saiki wis ketemu, ujare Bango Tontong. Mung becike harmonika kuwi dipasangi tali. Dadi bisa dikalongake ing gulumu. Kungkong mantuk-mantuk setuju. Iya. Dadi ora pisah karo awakku, celatune bunga. Bango Tontong mantuk. Iya, karep ben ora tiba ing sendang maneh. Gagasane Bango Tontong ditampa kanthi seneng. Malah Bango kang golekake tali ditalekake ing harmonikane banjur dikalongake ing gulune Kungkong. Bener Bango, aku malah ora kepikiran. Kungkong bungah. Matur nuwun lho Bango. Bango Tontong mung nyawang karo mesem. Wis, saiki gek nembang meneh. Banjur panjaluke Bango Tontong. Aku ngrungokake saka wit asem, ujare bleber mabur. Matur nuwun lho Bango, kandhane ngono Kungkong. Karo nyawang aburing Bango Tontong. Aku tak gawe lagu batine karo nemplekake harmonikane ing lambene. Tret tet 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 tet. Tret tet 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 tret tet. Tet tret tet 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 tret. Unine harmonika ngalun-alun, iramane penak dirungokake. Irama merdu dumeling saka harmonika minangka pambuka. Kungkong banjur miwiti nembang. Harmonikaku, harmonikaku, wis ketemu seneng atiku. Harmonikaku kesayanganku, kanggo panglipur atiku atimu. Tret tet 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 tret tet. Kungkong ngakep harmonikane maneh. Rampung senggaan, Kungkong nerusake nembang. Matur nuwun Bango Tontong, iki tembang saka atiku, kanggo Bango kang wis tetulung, muga bisa dadi panglipur. Tret tet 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 tet. Bango mesem krungu tembangane Kungkong. Muga-muga kadangku Kungkong tansah sehat, seneng supaya terus aweh panglipur. Dongane saka pucuking wit asem. Mangkono dongenge harmonikane Kungkong.